warahmatullahi wabarakatuh. Itu saking kelompok Hasan Mati Kerangati Kembang Mojopat Asisi Kembang Asmaradana dan Nabi Pulau Muhammad Al-Fadli absen berikut dan Nabi Pulau Muhammad Makarin absen tunggal Lan Nami Pulau Siti Agustin Yamayani absen 8. Lan Nami Pulau Wasnaon Nadia absen 6. Tegesnya tembang Macapat yaitu puisi Jawa kaiket paugeran, guru kata, guru wilangan, lan guru lagu. Asal usul tembang Macapat yaitu muncul ing jaman Majapahit, ngrembake dadi sarana dakwah dening Wali Songo minangka wujud luwih saka tembang gedhe lan kidul. Bibisitan tradisional Jawa ingkang ngandharaken 11 tahapan pagesangan menungso wiwit Gua Gerbah dumugi Becik. Fungsi tembang Macapat: setunggal, sarana pendidikan moral; kali, media komunikasi lan informasi; 3, sarana estetika lan hiburan; sekawan, sarana ritual lan spiritual. Tegese tembung Asmaradana gambarake rasa tresno marang liyane, sedih mergo kangen utawa rasa tulus sing mulat-mulat kaya geni. Latarane tembung Asmaradana yaiku guru gatra ana 7 lare lan guru lagu lan guru wilangan contohne 8E, 8A, 8E, 8A, 8A, 8U, 8A. Asmaradana nggambarake rasa tresno, kasmaran, sedih amarga katresnan, kadang uga critakake pisahan. Syair utawa tuladhane tembang Asmaradana. Contone yaiku angel yen durung kalakyan. Aras-arasen nglakoni tur iku den lakonono mubangati mandane iki. Wis paham ta rek? Apa sing tak terangake karo golonganku wau? Nek wis ngerti, kula lan rekan bidang nyuwun pangapunten menawi enten lupute. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.